Tapi nggak ada kendali. Aku buat nek ora. Anu pun, moga pun dikuyok mawon pun. Kita Aja pula, aja tutupi, gini, tutupi gini. Dari tidak sih. Iki nganu iki, apa jenenge? Hukuman iki. Lek iki rotine rungokno. Lek iki rong tak, iki urung oleh dibenakne. Niki lagi Rotine kudu entek sik ya. Rotine kudu entek sik. Iki hukuman iki. Lho aja mengame minggu fokus ngeser ambek makan sik. Hukuman iki, rotine entekne sik. Engko lagi dibenakne. Sige. Aja bedak deh, malut. Dah, wes. Habiskan. Entekne sik rotine. Punya apa kuduwe kok kaya Boten pun. Ben fokus makan. Lalu Wes, dam entekne toleh entekne sik. Bapak insya Allah mau ditindakkan mana? Enak gitu. Kangen loh Enak ya. ngobrol Entekne no dah. Tantene mbok entekne. Dan entekne. Oh, lah ngono langsung lep. Nah, Bunda kok lek sentek gendar mangan iki. Telepon Bu kula wonten. Oke. Enak. Oh jaluk lah. Ini kok HP mau apa kuwi? Tisu. Nah. bapak karo mae ning kono. Kaget. Ibu melu. Nah, Lah montor anu lare-lare. Ini ora rasane. Gua Enggak usah. anu. Ini. Apa? Enggak kebagian apa tak wong ini mau tambahan satu buli cek. Kira tak wemengan sitok. Mondar nang Bu. Ayo nek sapa? Ini jual nek sapa? Itu nek apa iki? Kita juga sitok. Tenang sitok saya. Engko teblok lebih ringan untuk semak. Dua apa?